Halo Lur, iki aku jalan-jalan meneh ya Lur ya. Iki aku kan duduke jalan JJLS. Iki tak mulai saka kidul TPR Lama Parangtritis ya Lur ya. Iki aku arah ngidul ning arah Pantai Parangtritis Lur. Nah iki aku isih ngidul ya Lur ya ning arah Pantai Parangtritis Lur. Pokoke diikuti terus ya Lur iki perjalanan iki Lur. Nah, ini ngarep kono kuwi jalan kok ambil nganan ya Lur ya. Nek ngiri kuwi rung iso Lur, kuwi sing jalan JJLS tembus Gunung Kidul Lur. Sing calone dienggo kelok 18 po kelok 23 kuwi Lur. Kuwi rung dibuka Lur. So nek dibuka coba lewat ya Lur ya. Kuwi sing tembus Gunung Kidul. Iki aku ambil nganan sing arah ning Pantai Depok atau ning jembatan baru ya Lur ya, jembatan baru. Nah iki kahanane JJLS ning siang hari ya kaya ngene iki Lur. Kahanane ora begitu rame, dalane jembar halus ya Lur ya. Nah iki kaya ngene iki Lur. Kanan kiri ini iki isih persawan ya Lur ya, JJLS iki. Kanan kirine persawan. Kahanane ya sepi iki Lur. Kahanane ya sepi kaya ngene iki, dalane iki di siang hari Lur. Kahanane kaya ngene iki. Iki isih bulak-bulak ya Lur ya, maksude isih ora akeh omah-omah ning daerah kene iki karena iki ya jalur mepet pantai to Lur iki. Ning dalane jan sepi sunyi Lur, tapi aja banter-banter Lur. Karena iki ketoke sepi ngene iki sering terjadi kecelakaan Lur ning daerah jalur kene iki. Karena kadang wong-wong sing ndong tau liwat rumangsa dalane sepi lho do liwat banter-banter. Nek mengko begitu ana wong nyebrang, ana wong apa sing mesti numpak motor lawan arah sok kedandapan, nah kuwi marai terjadi kecelakaan ya Lur. Pokoknya selalu waspada wae Lur, senajan dalane sepi ya dhewe aja ngebut-ngebut ya Lur ya nek numpak motore sak madya wae Pokoknya dinikmati perjalanan wae Lur karo ndelok keindahan kanan kiri ya Lur ya. Iki kahanane iki Lur. Di JJLS kaya ngene iki Lur. Iki penere ya sak lor Pantai Parangtritis ngene iki Lur. Nah, iki kahanane kaya ngene iki Lur. Jalane jembar. Nek seumpama ning kene iki lewat bengi ya kudu hati-hati Lur, terutama kondisi ban dicek sithik sadurunge lewat, kondisi bensin dipastikan aman. Soale kok nek ning kene iki kentakan bensin apa kebanan, mengko lek golek tambal ban rekoso Lur nek lewat daerah kene iki wayah wengi, wayah awan pun rekoso apa meneh wengi Lur. Pokoke nek lewat kene iki sing ati-ati wae Lur. Iki kahanane kaya ngene iki ya Lur ya. Kahanane kiwa tengen sing cetha rung akeh wong do usaha tambal ban maupun usaha bengkel apa iki ra ono Lur, wong dodol bensin ya ora ono ning kene iki Lur. Selama aku lewat iki lho Lur. Nah iki ra ono iki Lur. Iki pokoke isih mengikuti jalan iki wae Lur. Kanane dalan jan sepi sunyi. Aspale ya halus kene Lur. Pokoke diikuti terus wae Lur iki perjalanane iki berkelok-kelok ngene iki Lur. Iki aku ora banter-banter wis kae Lur. Jembatan barune wis mulai ketok ya Lur ya. Iki wis arep apa menuju jembatan baru, jembatan Kretek 2 apa ya jenenge nek ora kleru. Nah, wis ketok Lur. Wis ketok jembatan baru, jembatan Kretek 2. Nah, iki kahanane ning awan-awan iki ya sepine kaya ngene ya Lur ya. Apa meneh bengi. Iki ana perapatan cilik kuwi nek ngiri ning Pantai Depok iki Lur. Aku iki lurus wae Lur. TPR saiki ning iki sebelah ngiri iki njuk langsung ketok TPR kuwi Lur. TPR Pantai Depok iki aku lurus lewat jembatan Kretek 2 ya Lur ya. Nah, kahanane ning siang hari ya sepi Lur. Biasane kene iki nek esuk apa sore kene iki rame Lur, cacah enom do tetek ning daerah kene iki. Do nongkrong-nongkrong ning kene iki Lur biasane. Nek esuk kene iki ya akeh wong do olahraga ning wonten kene iki Lur. Iki jembatan Kretek 2. Nek ra kleru jenenge kuwi ya Lur ya. Nek kleru tulung diralat ya Lur ya.
Iki kahanane di siang hari kaya ngene iki kuwi sebelah kiri iku akeh wong do mancing kuwi lur. Saka dhuwur jembatan kono kuwi aku liwat wingi akeh wong do mancing. Nah iki kahanane kaya ngene iki jembatan Kretek 2 JCLS. Nah iki aku sih terus wae lur. Engko tak ketoke ning arah pertigaan Pantai Samas ya lur ya. Sadurunge jembatan Pantai Samas kae aku mung ketoko wae lur, engko disambung besok lagi ya lur ya. Nah iki kahanane iki lur, iki nek sore niki wong bakulan akeh lur kiwa tengen ngene iki biasane. Iki gandeng awan mau bakulan ora seakeh nek sore ya lur ya. Pokoke iki ya ming ndelok pemandangan sawah-sawah, pemandangan alam sekitar. Kahanane ya kaya ngene iki lur, iki jalane jan sepi tenan iki lur di waktu siang hari lur, iki kurang luwih jam-jam 1:30 2 apa ya lur aku liwat kene iki lur. Kahanane jan kok ngene sepine pol. Pokoke sepi pol ini aja banter-banter lho nek liwat, pokoke nek numpak motor sik sak madya wae pokoke ning kene iki lur. Mengko ndak nek jenengan rapal dalan kok ndalah ana wong medhu atau ana wong nyabrang, engko ndak mah terjadi hal-hal yang tidak diinginkan. Pokoknya selalu waspada dalam berkendara ya lur ya. Iki aku sih arah kulon terus lur, iki arah ning Pantai Samas ya lur ya. Iki situasi dan kondisinya pokoknya Mandali terpantau aman lur. Aman sepi sunyi lur iki di waktu siang hari. Kahanane ya kaya ngene iki lur, iki JCLS. Sesuk nek kemungkinan dalane wis do terhubung, nah kuwi iso untuk Jawa Timur kono kemungkinan kene iki iso luwih rame meneh lur. Nek saiki ya kahanane sih kaya ngene iki sih cuma wisatawan dan warga sekitar wae sing do liwat kene iki lur. Nek saka angkutan-angkutan po truk-truk saka luar kota ketoke daerah kene iki durung liwat lur, karena sing Jogja wae urung tembus ke Gunung Kidul ya lur ya. Iki pokoke dinikmati perjalanane lho, ndelok kahanan kiwa tengen sing asri sekali lur iki lur kahanane. Iki aku lurus ketok ning arah Pantai Samas kono. Nah iki kahanane ya kaya ngene iki lur, iki kahanane. Jenengan nek sik rong tau liwat dicoba wae lur liwat, pamane pengen arep ning Kebumen barang kuwi liwat JCLS iki gua lurus terus lur. Lurus ikuti jalur iki lur, iki iso ketok Purworejo, iso ketok Kebumen, iso ketok Cilacap kono lur. Pokoke monggo nek sing arep perjalanan ke arah Purworejo, ke arah Kebumen, ke arah Cilacap nyoba via JCLS ini lur. Iki jalane nek sing khususe sik Jogja wis mulus ya lur. Setelah Jogja Purworejo Mengulon aku ya urung begitu ngerti lur, bisa dicoba. Tapi sing cetha nek Purworejo Mengulon kuwi jarang lampu merah lur. Ning nek dalane alus lan orane nek untuk saat ini aku urung ngerti karena belum lewat lagi. Tapi nek lewat ya wis rada sauntara kae sing mulai Purworejo Mengulon kuwi akeh ceglongan. Ning nek saiki ora ngerti lur. Ya wis lur, iki cukup semene wae ya lur, iki lek nduduke ngarep kono kuwi wis pertelon Samas lur. Dilanjut besok lagi lur, aja lali dibantu di-follow, di-share, di komen ya lur ben berkembang lan semangat anggone gawe video. Wis ngono wae, matur nuwun sudah mengikuti video-video kami ya lur ya. Oke lur, thank you.